tanggungnya apa, Pak? Anu, wong itu kak. Wong itu wayu tapi sing ene wong nyalip. Iki kan opo dibuka kuwi. Lah aku yo tak tolong karo nyetel ngene yo anak wong ayu. Tapi lah sing wong rumah sana sing ro kuwi. Jirene nyekat aku nang kono tukang kono. Gegere kuwi getahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki aku lagi iso ngonten soalnya emang repot, Bos, nyemprot ning jagungan kerusuk ngono. Iki aku arep tak sepuluh, Bos, tak sepuluh wit pulis yang katanya angker, Bos. 10 wit pulis wi karo endi wi? Wi karo nggonanku adoh wi jenenge Mesnak Glundung wi mbiyen andek wi. Lho, tenan yo, ora Jawa we. Mbiyen wi jenenge Mesnak wi mbiyen Mesnak wi ning kono masem kan mangklung mulon. Lah. Wi jeneng wong. Minggu sesuk mesem. Lho. Oh, malah gak percaya. Ayo. Kuwi yo, Mesnak wi mbiyen nek wong ning kono masem, lha wi glundung. Kowe ngerti to? Lah, wi andek Bro Glundung terus kidule. Lintisan. Delok tok pule wi gedene pol. Nemen, wi angker pol. Wi arit mojo kodang kathong lho. Jadi angker. Angker nemen. Nah, Karang. tak sepelo pule wis sembarang pule gedene pol. Ora Bos. Dadi ki tak sepelo wit pule. Wong-wong kan jere enek sing nggon sing angker ora lho, tak sepelo kuwi. Ngono, Bos. Oke, jadi ki aku karo Rio, Bos, karo Rio. Nah, arep nyebut kuwi. Oke, iki berhubung sone tangga gembleger. Nah, iki aku videone tak lanjut kowe, Bos. Nah, iki Bos aku ngajak Meli soalnya sing ngerti ngono kuwi biasane mosok kewani iki. Kuwi lho, kanthi Bro Glundung. Lho, mau mancing lho, gak mancing kok. Lho, Bos, aku ngajak Meli. Alah. Nah, iki aku karo Rio tok. Soale Dika wonge anu, Bos, Dika wonge neng nggone nayane ning Sekar. Jeruk lho, jeruk. Ayo. Tahu apa? Ya, Bos, iki aku karo Rio. Ajak Meli. Lah mau mancing. Bos. Mau mancing. Nah, tak sepelo kaya apa? Yo, galanku gak tak tanduri apa-apa lho ya. Galan. Kok wetel ki? Iya ki? Iya. Wis ngidul. Wis ngidul. Dino, Bos. Tak sepelo. Pule wi sing angker wi mbiyen andek wi enek apa? Enek wong glundung. Mbiyen sing jenenge Mesnak Glundung. Kok ngerti ya Mesnak Glundung? Nek kuwi. Oh, alah. Kowe berarti ora ngerti cerita. Tak sebelum Bos, oke, video tak lanjut wis teko Glundung. Lho. Jurang sakmene dhuwur iki lho. Pani weh. Panjat tebing wis los. Nggih. Jurang iki, tebing tok. Iya, biyen iki dalane. Terus dilih rene, wis menak. Ben project lah dhuwur. Wah, langsung kerek iki ya. Kalau langsung kerek dhuwur iki. Kene ketek ya. Lebih apa tanggo rantai udah ketek to. Omong. Masa golek ketek barang lho. Nah, iki Bos sing jenenge Bro Glundung ki mbiyen enek sapi glundung ning kene. Iki jerone pol. Iki enek ulane gedene sak pupu iki. Ula sawo, ula piton. Mbarah. Teko ki ndi, Bang? Dol ngisor kono to. Tapi alhamdulillah aman. No, masang-masang iki kan kok wetel lho. Lah pol jerone, Bos. Glundung masih sana nih, iki jurang, Bos. Nah, iki jurang-jurang. Dewi. Iki kali. Lah ngisor kadung peli.
Lagi sing jenenge Bruk Glundung, Bos. Bruk Glundung. Nah, kuwi yo grumbul-grumbul kuwi sing jenenge mes nak glundung kuwi. Iya, glundung ning kono kuwi mbiyen critane kan enek aseme ya. Enek aseme terus glundung teko kali kono. Ya ora kena ditulungi to barangkali musuh watu. Nemen to. Iki lho, delok to kae jerone pol. Nah, manuk alap-alap kae sing tebing sing kae. Kae apa lho putih-putih ke lho? Iya, kayak anu kayak alap-alap. Kayak alap-alap yo. Tapi ra enek sing wani ngunduh soalnya jurang pol dhuwur kok. Nemen to. Lah gawano bantal apa karo kasur apa piye to nek timbang gak laut? Hah? Nesu. Wes, nek timbang gak laut anu mbah tas tak kon gawakno bantal karo kasur kaya ngono yo. Ku wis bengi. Wayah laut. Sesuk megene. Iya, nesu kalau nesu langsung digubrak, kecik diceplo langsung mulai. Ya iya aja deh. Timbang diloroi lho wong kok. Met Mbah. Iki sendang Bos. Masuk sendang. Iki lho, tak masuk wit pule bi Bos. Amit yo. Met Mbah, tak nyempil saiki Mbah. Nyempil wit pule iki lho pule. Jajal yo rangkul yo. Rangkul nek sedeng rangkulan. Jos ya? Jajal loh. Ora aman wi. Sak mono lho. Nemplek tok lho Rio. Rio nemplek tok. Bayo. Lho. Bet punya gede nih. Pol gede nih. Iki wis suwe ya pole iki. 10 tahun lebih ya. Kowe rokok apa ora to? Udut. Lho udut, resik. Lah ya. Iya tadi aku ditilani. Amet Mbah, putumu nggur nyepil tok. Kulene ngene iki, model iki halus, Bos, tapi iki lho. Delok ta kae. Kuwi pangejan gak umum. Ayo. Lebih dah. Aku nang kolen gerak main itu. Sampai ngangkul. Pojokan tok. Ayo ngeloro ayo. Jadi kita tangan lu. Pas yo, ngeloro pas berarti. Pas wong loro berarti. Lah ya ilah. Ngeloro tok puter bulan piro, Pak? Sumpah anu sana iki. Anu Bos. Ini bulane iki lho, ning gone Mbah aku lho. Kok ora arek tak pek kok arek telek. Aduh, iki gelame iki sak tepak iki. Eneng lho gelame sak tepak iki. Gege apa to? Apa? Dol dhuwur kae. Eneng ya? Aku ditanya dia. Yang hijau kan. Jadi apa? Ini apa tadi? Kenapa? Pekat. Wah, sekarang kan. Tandurane ngono klub, Bos. Apa kuwi? Gawe gutang ya? Kok gapo ku lho? Ki yo. Tandur ning alas iki. Gawe gudang sini. Lah, kuwi apa to? Jadi pedot-pedot to. Lari-lari sing pedot. Nek coba berarti. Aku iki kecik karo kuwi. Kecik karo aku nek, Bang. Kok ya. Kok senjel duit lho ora ngesaki babar pisan ya. Ora apa-apa ya.
Akeh yo ana. Alah. Ya bos go bang mau piye aku. Ora neng barane pirane. No putul. Nol pudol. Ya ala ora go duwe darane bang. Ya nek jalan neng omah, bu ya neng ya yo. Datang bos saya. Bojomu liwat. Menenge ra tekoke nyatu. Ya arti kali paling lega nek barang apa Njaluk duit. heeh angger petuane njaluk duit ae yo. Iki pas ganggu duit. Wis kalau ta. Hah? Saya tak delep kok. Wis tuwek ning banu angger wae jam 4 tindak mulai. Aku iso ngaret lho, Cok. Awan. Ngaret. Ngaretnya urung cek ning kono. Ya ben kok. Dan dia pakane. Tetap mulai. Ya terus piye? Karena dia pengen Pol gede wit iki lho. Pol gede iki. pol wae kan. Nang kene kan ngungkuli pokoke sak Indonesia kene kan banding ya. Bandi nggo anu. Lah ya rene. Kayak enek. Ana sing tau ngene alek. Nah, oh, Kayak wete api, kayak kadang brendol ngono wis. kan lucu. Jadi rokok iki kan kok. Duit terus ya. Ya sama to yo, mamang ewe dadi lu gitu. Terus piye? Wonge ora udut. Wonge ra udut. Kan permen. Permen, biasanya permen. Iya. Biyen zaman udut iki anggar udut iki karep ngaret iki lha mbok anu ya udut iki ngeter. Ngenet to yo. Gak oleh benggang. Saiki wis prei. Medhot ta? What? Kok panggah duit terus. Duit ra ngasih mbah. Sing gonceng anu nek ngono ya. Iki lho. Biyen jere tau gonceng apa? Alam, jangan jam kor. Saya dicawe iki lho sing tau zaman biyen zaman otok. Dulu tau gonceng apa wae? Anu, uang itu kan. Uang itu wayu tapi sing ene wong nyalip. Iki kan opo dibuka kuwi. Tau nyene. Nah. Lah aku yo tak toleng karo nyetel ngene yo genak wong ayu. Wong ayu. Tapi Lah sing wong rumah sana sing ro kuwi. Jirene nyekat aku nang kono tukang kono. Gegere kuwi getahan. Wis ndro bolong. Lah aku medune wi yo ora ro. Wis karo medhone. Karo medune ning omah mrigale kidul kandang lho. Pas dudunang. Kuwi mandek mbok dono apa? Enggak, Kuwi medhun dhewe. kan gejlok sendut ngono. Lah kok medhe nang anu to, Mbak? Medhe ning cek kramian kono aku. Heeh. Lah tak bareng tak toleh ngene kok ganeng. Motor mati bisa. Mati posisi. Mati. ya nyari di Motor motor. anyar. Motor Suprabian anyar. Berapa? Berapa? Anyar berapa? Kuwi biar foto kuwi to. Golek tangonku Lah jelas foto. metu kono yo. Aku gak wani mulai. Foto anu mulai. Gak wani sampai kramiane berarti aku didangkrang nang warung. Lah mulai ning Padang wis. Karo ngono. Oh, berarti wong sing ganggu ini roe dudu wujud uang. Wah, mulai marah iki. Mulai malah. Wis sing nyalip kowe wong pira ya? Wah. Wong loro diri ya ro. Sing kencang sing sitok ngomong apa? Jirine kita wi nyangkok sentuh. Sing sitok. Sing beli dhewe, karena sing nyalip ngarepe. Kemuke piye? Anu, wongku ki gegere getan. Lah wong kuwi wong rambut dhuwur ki dikucer lho. Sikil gak ketok. Di sini ki santai. Kuter ya pocong. Mesine. Tapi sing roe kono wong ayo wong. Pas lokasi nggih ndi dapetmu anu kuwi? Singket. Singget tadi pos itu. Mungkin kan ada sebang. Iya. Wan karo ngalor. Kulon karo ngalor. Tapi ning iki biar barangnya sih ya. Mantek sih, ngono. Yo kantor. Banter aku kok. Aku kok negara aku kono jam. Oh, Kantor ku dia aduh. Berarti. Katene. nah,
saiki batik. Iki aku lah. Kanca iya aku ki ngono. Oh yo wae roke abang kambine ki putih. Ora Oh, abang ambine putih. sing sarapan itu putih. Sing ngisor abang nggih putih. Kuwi rambutnya sak mene. Ayo. Ya, Lah juga ewi ngono. Mosok ora roh wujute. Karo. Medun-medun dhewe. Nah, aku tak ngambil di koncoku Mas mau balik. Sing ge anu nggih gitu. wis ngomong. Kowe akhirnya teko kono wi otok menang. Abot lho dhewe. Abot. Abot jakete. Anu. Zaman semono wi kabar oleh-oleh tak juta tolong aku. Kasih tahu 800 saiki sak M kok. Heeh. Dan dari wi ra wani buka. Sampean. Wis Mas, bukaan. Kowe ndek ngomong apa karo aku? Dan saiki buka. Aku ora ngomong apa-apa. Corong kronan wasak cangkeme, ora ngerokok, ora nang warung. Aku nyeluk bani 10.000 ora mungkin. Alah lho gara-gara Mas. Kowe memayos ning kono. Main nang cek bobol Wis kalah. salah. Ya wi. Jelak kowe sesuai marani pangonmu kuwi. Oleh bati. Oleh bathi lho. Gak jarak rezeki. Iki sing tong gandol kuwi. Ini kan pas mlaku ngomong ora mboten. Ngomong. Ngomong. Ya ngomong biasa. Sing ngomong napa? Anu, terus kok kayak udah dengan anu, neng perkamian. Kok kan Mas, aku kok tak mesti neng udah di pojok amah itu tuh. Aku kok ini dapat terus mau main di kali sini. Nek ngomong malus ngono ya kuwi kan. Walus. Lah wonge ayu. Oh, Enam ya. Iya enam ya. coba enggak lah. Enggak. Montore anyar lho. Motor anyar wi, motor Yapo sing anyar dhewe. Marani pangone. Adene tau tak critakno. Lalu sing pas pos-pos lho, Bos. Entah bakar aku lho ning kono denane bengi-bengi wi dene wong gruguh ya. Atem landas gede yak rinjing. Wong cah bro. Heeh, ning kula. Cah limo mlayu dhewe. Ini anu tenang. Lah iya ngomong Ini sih wong sing dipendem gak ning kono kuwi. Oh, ana wong dipendem. Ya aku yo gak kono Heeh. ceritane. Ceritane kan nang dalan kolor nang sing lor wis dalan ngon, sing kidul wi dalane yo iki ngalor ya. Ngalor. Heeh. Dalan Ya iki. tiga wi to. Heeh. Pina tengah. Oh ning kono wi. Wah, ternyata kuwi enek sing dipendem, Bos. Lah iki sing ngerti ceritane lah iki tau gandol wong. Wong kuwi wong demit wong apa? Ora ro. Ora ro. Aku yo gak ngerti kuwi demit. Gak arani demit soalnya ayu. Lah nek wong sing ngeroh kuwi jare enek sing gegregetan karo sentuk-sentuk kene dikutret. Jadi entul-entul ngono. Alah. Kuwi tranggone wi ning kono rada angker jare. Kuwi mbiyen anu kok. Rayo kono jare ora wong sitok wong loro, Mbak. Ah. Santam dijorno. Sampai santam. Jam ya. Iku ya. Santam iki dijorno nang kawat. Nanti santam. Cerita santam aku ya aku gondandok kuwi, tapi aku di sekolah. Ceritane wi aku mengkorok ya ndelalah. Aku lho. Ya saya rapi dia anak. Mulai penggandu lho kok. Nek bila jaranang lho kaya dik. Kono ngono wong ning kono. Wong kuwi aku gak ngarani piye. Gak ngarani demit ta? Wong. Wong. Soale wong. Ketoke wong. Asli wong. Tapi pas anu ya sekali ketok, Jen. Ya ketok. Halus apa? Aku gak. Gak demek wonge. Coba jadi sing gak percaya sing ketwe angker sing pas aku live kemarin kuwi tenan yo Angker tenan. Jadi sing tau gonceng wong mbahku minggon iki. Mbahku minggon iki sing dipule iki. Kuwi gak meneh gede niki. Pole dene gak ilang. Cerita. Jadi otok apa wi ban gonceng wong otok wi jakare sampai abot yo. Kita ulung apa? Wi wong saiki saem. Saiki 1 juta eneng to. Ngono motor kutok kuwi. Aku 8 juta 100 kok.
juta satu ning Dembian lho, Mbak. Aku tahun piro? Paling kowe lagi anak lagi cilik ngumpul lho, Mbak Min. Heeh, digendong apa di. Lah berarti wis mau saiki ya Kuwi wis berarti tahun atusan. sekitar tahun 93-an ya toh. Sekitar kuwi. Yo gak. Lah piro? Yo tahune aku motor kuwi nang tuku anu kok tahun 99 kok. Songo-songo. Oh, berarti yo tahun 2000-an kuwi. Iya. 2000-an wis Gung enak. Gung enak. Gung enak. Mau nyar motor kowe padane gung lagi gandilan. Gue lagi gandolan. Nyar. Tiba wis gandol. Tiba. Iya lagi pokoknya aku tuku motor. Tapi gua kawang aja nu gak gandol. Gak. Orang digandol, Bos. Coba jadi ngono, kontenku tak kira pakai ini. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-videoku berikutnya. Salam asal, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.